Muga terhibur, muga berkah, muga manggih Karhayon lan Jiwana Basuki. Amin. Kene wong bagus ana RMU Raden Mas Uncek. Eleh ngikeng ngono ki ya wis mesem ra penak Uncek enggak. Tidak. Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kacang ana Mas Uncek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Olel el el olel. Kuwi kaine pirang sendi ya. Joget wong bagus. Loh, joget kono aku. Dodang adan saling hatiku kayoyan ranulan saya anak bayi bangun pasar ayu leceh Tapi ngastomik kan bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya. Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak. Saku. Prasawa suwe-suwe kaya Pak Bak. Lah Ketekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencange jenengan kok? Lho iya. Kok mboten direncangi saniki? Lah ya kudu anu andum Basuki. Kono sing ning kono, aku sing ning kene, ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngondi nungo, saling ngoten. melengkapi. Sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis teko kene ngonten mawon. awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wingi sinden. dilus kok ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megal kowe ta? Jan wetoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya kuwi tekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten kathahe. Lah pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pager gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah layak arep dirayah wong iku tibake sampean to. Dadi raya-rayane ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong ngono. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya ora ndang ditok-tokne aku ya ngono.
Ngetokke iki lek wonge gudi dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, mergo ditekke selo-selaning selo, ngene selo ditokne. Ditokne lek wis sore selo, yen wis selo ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Kabeh kudu enek selone. Oh, nggih. Lumansaku. Nggih. Pun tepang kali Pak Nardi. Sampun, pun jagongan. Mumpun. Ngomong nih apa kowe iki kok ora ngerti kok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi mboten Sidomulya kok tanggamu kuwi. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh liwat brobos kaya tikus brobos enten mriku wau. Nggih. Wong ade nrudus kaya. Sing nrudus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki wah. Lah terus gandengan kok trek kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen trek niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek Tok ganjel. Oh ganjel. Lah iya kuwi nek basane kene kek. Kek nggon aku mati kok. Oh alah. Wonge piye wis kek. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codote Blitar kali Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Blitar ki wah langsung ilang ndase. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres menika nggih. Ude Jaya Mulya. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning kuli ketoke kulino. Tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki wong tulisan kok mlaku niku. Iki cara omahe Blitar lho dina tak jak dolan kowe ben dina. Angger lunyu ngene sendur tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Kula niku menungso senes pentol rek. Terus disaki. Menika Pak Nardi menika bos tebu cah. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. Pak Sunardi artine apa? Sunardi. Asma Kinarya Japa. Kangge dedonga. Nardi. Apa? Su. Mau ora ngomong sik to, Pak. Panjen nang kene iki kowe ora takjak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah mbok yo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajir lho. Nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. Apa? Sanusi kuwi wonge iso. Ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajir. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga. Yo penonton ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor sing ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi kendange. Ndi sing ngendang. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda. Bingung bedake iki. Ndi unceke ndi slenteme ngoten to. Terus amor wedhus ngoten to niku. Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, kok iso ta kowe? Lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Garung.
Sumeh piyayinipun. Tegese dalam kata lain blater. Blater, grapya, semana, semulur. Ngaten. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora lokak malah saya kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone wayangan terus. Awake dhewe dalu niku alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, terakhir di walang kadi kok beluk dem. Di napa di niku? Di medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Didongake ta bagus. Undi Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi wayangane ora bengi kita kok ya. Lajeng tanggal 24 ya sih ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pandegare. Semarang. Pandegare Sumarbagya. Heeh, Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampeyan iki ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik. Ya kuwi padha teleke lho. Lah cetha. Dalem rada mati ta bagus kowe aja mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Narti gelar hajat. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan. Tinebena panggodha pangrencana celakaken nugraha ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Narti tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang Ibu saka Pak Nardi. Lanjih. Dadi panjenengan menika piantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah, tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepengin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge coranune wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh dhek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sida Mulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayinipun. Lha petitan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. None ya.
Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur wenang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase keluarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase keluarga jar masaku. Lah ndase keluarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Kang Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan ku aja ndingklu to Le, ndanget to lah. Ndingklu piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih ndangak ngeten lho. Oh, lah kowe ndangak to? Empun lho. Kowe lah wong ndingklu karo ndangak ora ana bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? teketno pisan Kris. Nggih. Pra Mas aku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Betul ya, Pak? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, mboten pesan. Damel pempes ya. Ampun, damel pepes. Empun beto, Mbak. Oh, pun didamel. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana mboten ayo Bu Tir. Saged santai mawon lho. Iki wong loro nek ngeroyok kabeh lho. Aku ulatke siji wis blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Petondok nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane layune ngoten. Aku tak andhok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi ndaton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane nu. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek ndantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa cah bagus. Nah, nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan wau. Ya oleh. Sinawang tan boseni. Kris, kowe iki ya menyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong Mas. Suarane, Bu. Pripun Mas? Iki ayu-ayu tek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon kenca Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi kok gandrung sing ndi? Siji-siji Sik ngono tok lho. sampean urung ditekne, sampean dekne kan Mas. Sampeyan Dekno to sayang. kuwi wong lanang. Walik, Mbak. Walik. Ya apa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Lah kaya kene gedhe lah aku cilik kok. kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Aku Malah merinding aku malah. ora apa. Lah kok malah dinyanek-nyanekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipipi. Jare kok pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Mas aku Dipiti-pitike ya. ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno mawon. Kris aja oleh plin-plan kuwi. Heeh, Karo sing wong wong lanang iki lanang saurane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Heeh, sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Nah, terus? Bayo. Piye? piye Mas Piye? sampean? Mas Ma- Boy. malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae.
Maksudnya goleki ra ketemu ngono lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karepe. Mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sing dicoki laler ki sandal rumaksamu apa kaya. Oh, lho, duh. Apa ana menco memplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Dereng. Dereng dugi mriku. Ha terus. Sinawang datan bosen. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sakit mlaku. tuku. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Badhe teng pasar. Lah nyapa kuwi? Beto anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Wes. Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple, Ika dadi merak, ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. ngrangkul, aku wis jatuh cinta. ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta, Lah kowe nek arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampean lanang tenan, ndang. tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Ndang balesen lek wani. Ndang balesen lek wani. Sik Mbak, balesen lek wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun manggo? Tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi, ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meneh nggih? Agak, Nggih, tangane ngobong jenengan. ya. Ya, Nang Ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wong kowe maju prono, tak kira maju prono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Roman sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Utuh. Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh, bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Railok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora teko ya. Lho to ya ya. Malah beker. Dheke mbayangke lek Bayang mesem melek ku lho. Lek mesum lho piye rai sing. Ya. Bayo sing kulino. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu
lambemu abang. Abang, aku bang. Bangga. Ganti madhep rene. Bu lagi sedilut wis. Aku kan yo pengen. Ikai kok yo epeh to. Ikai kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah niku sawi lho Mas. Aku lho selak pengen. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene sik. Aku lek piye les? Aku lek selak pengen piye? Yo, kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kuro angger tresna kumbo tapa Gah aku kowe iki seniman kok Jawa Tengah digore ning omahmu ndi ta Jawa Tengah Jawa Tengah Karanganyar bukan anyar lho nggih tanggane tanggamu ta kowe pripun to iki kok tanggane tanggamu nggih leres lah iya berarti pendek tangga berarti gadah lho lah iya tanggane tanggamu bener lah nggih kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta nggih lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye ta rumah saku piye to lek joget ki munyer sing wedok ngono lho oh lah kok sing munyer lanang iku kuwi lah niki kan bolak-walike jaman oh jamane dan genti sing munyer sing lanang aja sing wedok terus sing munyer oh sing lanang ya melu munyer ngimbangi ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser yes kekean iki gangsing Gune sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? gangsing ya gangsing Kekean. gangsingan Lek kekean apa? kekean iki ngono kuwi anu wong kekean iki wong pokok sing berbabaran kekean pokok sing titik kalah ngono maksudnya oh nggih kekean ente kekean Kuwi mekeh-mekeh lah berbabar. piye ya jalekmu mekekeh piye ya jal lha niki pun mekekeh kok ora ngono lho mumpun iki ora coba teater tembangin apa nduk manut panjenengan ninggalkan tresnan ya Nggih. mangga buka celuk napa Siarno, cek Siarno. Enggak itu blak tutak ben disiarne Mas Uncet. iya tutak tulak Siarno lagune ninggal katresnan. oh lah kon nyarke lagune to Iya Noro kowe kan siaran apik. Rada lah sae jenengan siaran siaran TikTok siaran YouTube jelas kaya. Kowe yo iya kaya ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding iki ya. Dadak rono. Putih Maju ben ketok saka kono. Nah, maju titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. nggih pun penake Siarne sing apik ya. Bapak Ibu Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. oh nggih bapak-bapak Lho bapakmu pira? Kok bapak-bapak iki. Kuwi aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak arisan apa anake wong sitok? mbah Pak aku ra roh Lah kok bapak-bapak? lah terus pripun lho Lah terus sakarepmu yo. sugeng dalu Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kuwi nek lampune ki mesti bengi to, Le. Genahno to genahno. kok ngaten malah Nesu. boten mosok nesu Sabar ya pisan. para tamu Lho kok tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng gone Le. para penonton Lho malah penonton dicupluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene ya gone kedek-kedekno. piye to ki Ya. sing leres pripun Pengen terus contone. nggih contone pripun Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki nang kene kowe. pekat diwales Lah kene Traya. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatahe niken barang wis santekne tak ngitung wedhus nek. oh kula katut jenengan to niki Lah ya kowe arep rencana tak wehi ulang wedhus ngono. wah bosok iki Ora apa-apa wong bosok pisan ya lho ora. Oke. Yo, lagune ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng cakra apa Pak Cakra Manggili.
Cakra Manggilingan. Cakra Budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra Budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Ya. Yo. Warana joget ya. Mbak Krisnia, Mbak Ika joget. Jaya mulya. Tutup giling. Tutup makan. Muga berkah. Melu Mas Ucet joget ayo. Dulu pengen joget. Aja. Mas Gepeng. Dikasih lomba abahmu. Karo Raden Mas Ucet ayo. Tak Bu Nadi, lalu gue tahu nono. Tahu nono. Kang Setya Satuhu. Ono ya. Ono presiden, ono Cakra Budaya. Terima kasih Pak Eko.
kompak tenan. Lah, mboknya ditanggap. Grupe jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek menika Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Cakra Budaya. Nggih, mboten awak nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi kan. Sampeyan sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Mugi warga wonten ing Boto. Lho iya ono. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge sepot apa ya Niken iki ya. Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sastra budaya. Putri Kediri. Piyayine alus. Heeh. Putri Kediri mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili-kilen. Lah ya, Nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Angger momen karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek uncek iki pok-pokan. Dadi jane rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Pok-pokane dangkelan iki lho. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik, semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh iya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma amin. Jan rumasaku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi? Uncek roh uncek. Uncek. Mboten preso uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, mata. Oh, ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas. Nyawang sinen-sinen jelas. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau
Uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Heeh. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nendi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nendi ya uncek. Amin ya Allah, amin, amin. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong eneng ngarepe tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, dadi kudu sopan diparani cah bagus milenial. Dibagekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Blawur dhek ora gampang ngidek. Paling ya megur coranune megur nggih mlenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus pas nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang kok Gus Wilidan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Si panjangane Niken ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Mbak. Nggih, Mas. Niken ben ketok salaman. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa lho? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi jangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken ki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ono ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi wedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken Bola. Rumangsane. direken gatheng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ora tau salim. Bude iki buru-buru gede tegese bocahe longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. Kang. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah. Ngadet. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki pomo Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampun nami ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama Jare ini iki lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Mas aku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono lho, Mas aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki Niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9. Uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu Niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra oleh lho ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu Niken ki piye to? melok-melok ora ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah loro piro Niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane oleh melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga Lah, beda. Hasilnya ya padha lho 10. Jajal kowe, takono. 10 tambah loro. Takono ning Niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip. ngono. 14 kurangi loro iso
Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane tadi saiki do goblok kabeh. Sampean kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki jenenge wong memory card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memory. Saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk Ken. Guling wingo. Salone guling malah iki lho. Golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus iki pokoke pengen dirangkul niken ngono kuwi bojoku lho cek. Bojo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, iya. Asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa kabeh. ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongake kabeh seger waras ya. Amin. Selamat ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampeyan. Ya, Kang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kok. kaya niken awanmu mengke kali muncet to ayah utawa papa. Malah konan kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlides ae. Lah domongi yo. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, apa? Oh, kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong eneng. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbuh. Harus yakin. Iya yakin. Wes jan sujune. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biasa kowe kok matamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok ya, Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok e. Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, Cahyu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soale nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Sawe lho. Aku ora, aku ki arep buka catatan. Iki lama Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake pra ya ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mas aku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa wae lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah.
Impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh. Apik ya iki, apik. Kurang-kurang iso. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocano. Lek gocano lek lek wis ning kene ae. Ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong kuwi. Kok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene-ngene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger ngoten niku. Nguyuh ning geger. Tibake kaya bayi ae nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Jenggot. Apa? Janggut. Oh, janggutmu tak geretmu tak kira lek lulangi. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Utawa mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki bahasa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki lho? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada maju. Puisi to. Heeh. Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Putih. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mek 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mung anu ndudingi tok, tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol niken iki. Nguyah. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Kowe niki kan sawang seneng lho, niki kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Kak Wak, aja Wak. Ning kono ae. Ya. Kowe lek nakal tak waplok lho, tak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya.
kok Ken. Umpama aku yang garwa. Bahane aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula kejokes lho, Pak. Lah Niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho, Le. Kok kono ki irunge pas menthol ireng ku lho. Wah. Lah kowe gedange. Ya, tak bacok aku wedik kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene. Dipoto. Ya kon adenggone apa? Dipoto nggih status. Oke, wis tak foto. Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Kene. Fotonen kan. Hei, rumah aku. Kayak bingung mungkin status bingung. Ya Allah. Ini malah kayak film Moon King lho. Seneng. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak manggaku. Ya. Niken kok ya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, blang, srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badane Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak danding tung tak keplenyek. Tung dlang danding tung plenyek debok. Tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sangge antenge ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kok. Ora usah rewel, kakak penembang, kakak Niken penembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono. Sak aja diganggu kok. Peran dene maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak Niken kok malah kemeklenan. Jebul Kang Masuko Tas ya, sekolah ya. Sekolah. Iki kacune iki kok kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane.
Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci bocah kok leh ayu ora uga. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandhani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone dene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh le. Kok wedi kok piye? Lumayan aku apik. Bukane lek sumu bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Nguntak tresna nadyanmu srana piranti. Ken, anu iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Ora iso. Awur iki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. Hah? 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing boten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing boten pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho, bukan. WA-mu lho, bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP ngerti Pak? Chat WhatsApp. Chat. Maksud kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet wajahmu, dicet. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Rambut Joget ana tak bagus. Papujanku jejantong hatiku sambungku mongten citalu ngrobit dasaremu
apa ya gemati. Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken umpamane. Umpamane sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to. Gatimu karo Niken apa karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar. Kowe kon ngupen anak telu. Aku ya. Minda poya yen tasib rip lan nandika nasib mulya jaran lair putri Salesta terus pisan nyuwara Surabaya. Oke. Pak Enanda. Ya. Saya Mudiono. Betul sampeyan abahmu Siti Aman saking Purworejo. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung wanci dalu. Sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah poyo. Tuh. Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken
untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Heh? Iki nanggapne penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papah mau ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbukan ya jek anune. Heeh. Pengramit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa? Ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok ngunjuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki geger ora ketok lho kok mburi geger ora ketok. Lah iki apa pothok ra beneran to? Golek gonceng penak, golek gonceng apik. Komposisine. Apa-apa. Ya Allah kan nutupi kotak iki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alabuh. Wong nek titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku iki ora beneran tenan ya. Aku bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur iki beda. Bedanipun? Ya jar kowe ngletak, kok ngletak kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Ngersakne ana. Napa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, anu Warudoyong. Manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Warudoyong mencelok ning kuwi walang kekek. Warudoyong doyong ning pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Nggih, pundhutipun Pak Nardi diaturi sedaya kru saking UD Jaya Tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Apa piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener tresno tekaning pati. Sing bener. Lah nggih jenengan wau kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok mak terakne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oh nggih, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang apa kuwi mau? LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Rada alus ngoten. Oke, LDR. Tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ya nduk. Menika Pak Nardi, buntutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suaramu ngademke ati ning ngucapke janji kamu ning ngomoni
LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri, Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi. Uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudaya. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priyayi daman. Oh ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Jadi tembangno Warudoyong ya. Waru-waru doyong, doyong ning pinggir kali. Ayu moblong-moblong. Wis parikan tok to kuwi. Saikine tambah gedhi. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Ya.
doyong ning pinggir kalen Intan karo ayo deno deblong saiki kok tambah lalen nandur pari neng tengah sawah mugi panarti berkah barokah waru doyong mangglungulon ayo deno deblong tinggal jagong keloni uwong ngitah bali ngulon temu wong edan dijakelon bae aku gerakan doyong neng pinggir kali ayo deno deblong saiki ana ngendi mangan roti ente siji mugi panarti lancar rezeki amin waru doyong pinggir kalen ayo deno deblong saiki kok tambah lalen tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang oke waru doyong banyak tembang paringan kok ya nggih kados kijing miring niku aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi ngadang-ngadang tembange pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu napa niku cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar oh sabar niku langgam to sakniki Langgam. langgam Mas kuwi langgam. Sampeyan gak ngerti to? Oh, yo cakra budaya. Iya. Apa-apa iso, sing ra iso ya mung siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah, sampean ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Mas Gocek. aku ora tau gecek coro lho Kok gecek coro? Mboten tau gecek coro. Mak gecek coro niku. Tahu untuk bengi iki arep gecek coro. Yo, tembange Iya. sabar buat Sabar. dulur-dulur Jaya Mulya.